Hello para pedagang lan investor. Informasi lan layanan analitis karo sampeyan sistem Guru Markets. Kita miwiti karo data ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben parameter ing liyane rinci. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa nimbang saben indikator perusahaan sing diteliti kanthi rinci. Kita bakal katon ing kinerja saiki perusahaan Morgan Stanley, ticker MS. Review iki digawe nggunakake data saiki wiwit 14 April 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Morgan Stanley kalebu subkategori bank broker, 14 perusahaan njupuk bagian ing analisis, iki luwih utawa kurang wakil. Goleki tabel pesenan ing mburi video iki. Total asil kanggo perusahaan, 3 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,9 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kabeh pasar kanthi sakabehe. Sampeyan bisa ndeleng sing asil rata-rata kanggo pasar minangka kab 1,9 terms. Nglawan skor 3 poin Morgan Stanley. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Morgan Stanley lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Morgan Stanley, nuduhake owah-owahan 18%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 17,4%. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging sampeyan kudu mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Morgan Stanley regane 174 US dollar 42 sen miliar. Kanti kapitalisasi subkategori 627 US dollar miliar. Morgan Stanley nuduhake 27,831%, iki minangka salah sawijining pimpinan ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira 97 US dollar 8 sen miliar. Kanti kapitalisasi subkategori 348 US dollar miliar. Morgan Stanley nuduhake 27,877%. Sakwise nggawe perbandingan saham sing dikuasani saka kapitalisasi pasar lan neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Morgan Stanley ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 27,831%. Kapitalisasi neraca punika 27,877%. Iki 0% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar saham. Taksiran nuduhake perusahaan saka pasar lan nilai buku saka subkategori apik 1 titik. Ayahan finansial organisasi kang gunggungipun 291.307 US dollar miliar. Utang kanggo nilai buku punika 300,1% saka usaha. Asil ing tingkat saka kewajiban finansial perusahaan, banget ala -2 terms. Imbangan nilai pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 12,7. Rata-rata subkategori 13,6 iku 7% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 13.694 US dollar mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine kanggo 14 US dollar 87 sen 1 mayuta-yuta. Iki 8,6% luwih saka saiki. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,6. Rata-rata ing subkategori punika 1,7, kang 6% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo revenue ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 106.410 US dollar mayuta-yuta.
Revenue maju kanggo teko 12 sasi wis samestine kanggo 115.550 $. Yuta. Kang 9% luwih saka saiki. Pambiji pratandha dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 12,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 12,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 0,6%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan miturut nomor personel ing subkategori punika 23,833%. Sing 17% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing nilai exchange perusahaan saiki Morgan Stanley, mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha kanggo saben pegawai organisasi punika $2.180.000. Lan kanggo subkategori $1.867.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 16,8%. Taksiran jumlah ibu kutha perusahaan saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati saben pegawai $171,100. Kanthi rata-rata ing subkategori $136,800. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 25%. Taksiran media AWI saben karyawan individu dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Revenue saben karyawan individu saka perusahaan punika $1.33.000. Ing subkategori $1.111.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 20%. Ngira-ngira revenue saben pegawai perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 1,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,4%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator RSI 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan Morgan Stanley. Ing subkategori tingkat iki 43%. Rata-rata, securities saka subkategori sing rega kira-kira padha enggo bareng Morgan Stanley. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $108. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara $129. Prabdan antarane prakiraan nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 20%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening sistem informasi regane saham Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis perusahaan Morgan Stanley. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak perdagangan amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets. Sampeyan kabeh pancen dadi pamirsa sing paling apik ing saindenging jagat.